Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat pendengar yang budiman. Sebelum kita mendengarkan kisah-kisah para wali dan para kekasih Allah, alangkah baiknya subscribe dulu channel Raden Harjo ini, biar tambah berkembang, dan bisa menambah khasanah cerita-cerita Islami, dan bisa kita bagikan ke anak cucu kita. Wassalam, dan selamat menikmati. Ya saya kan, nah ini cerita. Nah, ada konteks-konteks tertentu yang kamu itu tidak boleh mensyaratkan ideal. Nah ini contoh-contoh sinau kula ini buat niat sombong, wira niat pamer, bukan niat disaingi. Terus wong lo nak bener, niku kudu wani dadi imam. Waj'alna lil muttaqina napa? Imam. Terus supaya ilmu atau kebenaran itu jadi masif. Terus wajah emut dawuh bapak kula niki Nur Salim riyen ngaos Mbah Dolah di antara gurunipun Mbah Dolah niku. Riyen ora pati cocok kok wong tawaduk bapak. Kula riyen nggih eskal, wong tawaduk gak cocok. Bareng kula mun tuwa niku pancen wong tawaduk ku mau tanggung jawab. Kon mulang ya ora gelem, nek ana salah seneng ya ora karuan. Kon pengurus masjid ya ora gelem, kon ana masjid salah seneng ya ora karuan. Terus tawaduk zaman akhir dienggo menghindari tanggung jawab. Mboten jenengan mawon jenengan. Kon khutbah ra gelem, bareng ana khutbah salah ku roh. Kula nate di parani tiyang niki kisah nyata. Gus, khutbah mboten wasiat pitakwa napa mboten? Ya sakjane rasa, tapi kok nganti roh iku nak rasa sampean hasud iku ora mungkin. Mergo sak roh kula saleh-saleh iku nak khutbah nak Jumatan kok ngarep terus wiridan. Nak santri-santri sing setengah saleh teko guri pas komat. Dadi kemungkinane sing roh detail iku rada hasud tapi. Mulai rada ngamuk tamu kula niku. Mboten Gus kula roh tenan kok iso roh carane sepundi. Kula niku rasane dadi wong saleh, nek ana khotbah ya eling pangeran nangis dadi ora keber imame salah ta ora. Sampeyan ora rasane dadi wong saleh terus suwe kadose ngoten. Dadi wong kok nganti rasa saleh wong mesti ana masalah. Nganti roh detail salahe ning ndi ku. Lah kecuali audisi pancen kedah posisi ke sing biji napa? Audisi khotib lah itu memang. Nah niki cerita sinau kula pertama kangge kitab cetakan sing biru niki riyen niki sesuai riyen Mbah Mun nate maos kitab niki. Terus niki contoh-contoh mawon. Ini catatan-catatan kula ketika sinau Sajaratul Ma'arif. Dadi sedurunge kula populerno niku kula sinau ngantos ngeten. Dadi sampean boleh bersaing, boleh. Niki kan urusan ilmu. Wasana lil muttaqina napa? Jadi nak hasud sing berperadaban maksudnya terus nyaingi sinau nggih. Nak seneng nggih sing berperadaban aja seneng tok salaman nyucup diwolak-walik. Ora gelem sinau. Terus warga nunut niku seneng ngel-ngelo kiai jenenge mboten seneng kiai tapi seneng ngel-ngelo napa? Kiai. Ngamale pas-pasan kepingine gaduli kiai. Ribet niku. Nah, di antara kelebihan beliau ini hormat Mbah Minan ini sebagai ahli Quran. Kalau ini gak jari wong akeh wis kecelok pinter. Niku wae kagum ambek Sayyidin bin Abdus Salam. Iki nggih kula mun kadung anggota ndekne ketuane sultan lho kok ulama ndekne wis raja. Kene gelem ra gelem anggota kan mun kuotane mun telas sing dadi raja mun niku mun telas. Begini simpelnya beliau cara memahami Quran. Misalnya babun misalnya kalau beri contoh fi khidmatir rajul ahlahu, bahwa seorang lelaki itu harus mengkhidmati keluarganya. Ini aku nak nyontoknya sederhana. Misalnya isqala Musa li ahlihim kusu, terus ini nasnaral, terus Nabi Musa ngendikan saatikum minha bi khobarin au jadwati minan nar la'alakum tasallun, atau berbagai ayat lah yang setema dengan itu. Istri saya kamu di sini saja, saya ngambil api itu. Dengan api itu mungkin kita bisa tasallun, bisa menghangatkan diri. Itu beliau mengebabkan fi khidmatir rajul ahli. Jadi orang wong lanang ku ana kowe wedhek sing blonjo. Kowe wis golek dhuwit iku gak Nabi Musa ora. Maka Nabi Musa ketika ada sesuatu yang ngambil peran beliau itu dibabkan fi khidmatir rajul ahli. Begitu juga ngrasani yo ana sing rada islami. Iku dibabkan
Faslun fin namimah lisul hibab, bahwa adu-adu boleh, melaporkan kesalahan orang lain itu boleh, tapi demi kebaikan. Terus beliau dalil wajah rajulun min aqsal madinati yas'a qala ya Musa innal mal'a ya'tabiruna bika liyaqtuluka. Ora ya adu-adu. Tapi demi supaya Nabi Musa selamat. Misalnya ana wong ampe nyandet Gus Fatah, tak omong Fatah Gus, maca hizib sik iki apa disantet. Ngoten niku angsal kersane. Tapi nek sampeyan dadi wali ora usah maca wis pramandi santet. Misale itu dibabkan ada namimah, di situ ada namimah karena si orang ini memberitahu Nabi Musa innal mal'a ya'tamiruna bika liyaqtuluka. Ini orang-orang bermusyawarah mau membunuh kamu. Terus fakhrus innilaka minan. Itu disebabkan namimah. Tapi di saat yang sama ayat itu diulang, dibabkan faslun fil musara'ah fi napa iku fi daf'i safkidima. Dibabkan lagi. Bab bahwa untuk menyelamatkan darah itu harus tergesa-gesa. Dibabkan lagi. Wajah rajulun min aqsal madinati yas'a, bukan yamsi tapi yas'a. Karena ini untuk menyelamatkan pembantaian atau pembunuhan, maka yang ingin menyelamatkan harus yas'a. Orang melaku sak kobre tapi yas'a. Yas'a itu melayu, ada unsur kesusu. Nah itu hebatnya. Jadi dari situ nanti sampean pinter dhewe maksudnya. Jadi kata kuncinya itu di yas'a. Akhirnya kita tahu, oh iya fafirru ilallah. Mosok ape jamaah melaku diceluk mitra dagangnya Melayu, diceluk pangeran melaku. Makanya semua ayat tentang kebaikan fafirru ilallah wasari'u semuanya harus. Makanya saya itu mensyariatkan di pondok saya nabi jamaah mbuh pira kadare kudu ana Melayune. Guling-gilingan kowe tau untuk kuota iku ya Melayu boten dadi. Jadi mulane ngaji mau kutang do Melayu, ora pati seru nih kudu Melayu nganti tiba dadi koyo gitu. Karena memang perintah kebaikan itu fafirru napa? Fafirru ilallah wasari'u. Nah, ketika orang yang mencintai Nabi Musa ingin Nabi Musa selamat, itu Quran redaksinya wajah rajulun min aqsal madinati yas'a, bukan yamsi tapi jadi ono unsur si ayah ono melayune. Sebab itu tawaf yo pantese ono melayune. Sa'i ono sa'i. Yo ono ben ono seru-serune. Maksudnya dadi kangen pangeran itu seru. Ora terus santai. Wis santai wong e gendut wis ra tok. Ini contoh-contoh cara memahami Sultanul Ulama Saizuddin bin Abdis Salam. Jadi sampean setelah ini nak maca Quran itu insyaallah tambah pinter. Ya kudu pinter. Nah, kemudian misalnya cerita bab seseorang itu boleh memuji dirinya. Jadi sampean nanti kelebihan misalnya ireng banget kalau kembarannya itu boleh memuji dirinya. Atau sak kelas paling istiqomah, enggak naik-naik, boleh memuji dirinya. Paham ya? Itu boleh. Nak nyebut yuk duit aku lagi gumun wong kok pinter ngono. Bab dzikir rajul manaqiba nafsi, bab seseorang menyebut kelebihan dirinya. Terus beliau cerita, semua nabi pasti memaklumatkan inni lakum nasihun amin. Saya ini penasihat yang bisa dipercaya. Nabi Yusuf memaklumatkan dirinya inni hafizun alim. Jadi semua nabi itu, Nabi Sulaiman malah lebih seru lagi. Ulimna mantiqat thairi wa utina min kulli syai. Aku apa sing ra duwe? Duwe kabeh. Bojoe kabare 100 wae itu akeh. Ana sing muni 1000 malah. Cerita dhisik mboten ngono mbok lakoni. Artinya orang-orang dulu itu orang-orang yang sudah selamat dari riya itu biasa ulimna mantiqat thairi wa utina min kulli syai. Terus niki cerita kula riyen iki iskal mbek Mbah Mun mbek bapak. Senengane kancan ana mlete-mlete. Bareng kula tuwa nu seneng kancan ana mlete. Mergo gak melas. Kula riyen wong mlete niku bapak wakrab Mbah Mun akrab. Kula nu tonggo melarat, mlete nek ra kok. Tak takoki Mbah sampean melarat kok tenang mawon. Lho melarat mbek sugih bedane apa, Gus? Wong sugih mangan sak piring wareg, aku ya sak piring wareg. Wong sugih nak esuk yo didik 10 juta ra iso ngopi ya susah aku iso ngopi. Wis pokoke ndekne nganggep padha mbek sugih. Mletene ra karuan. Tapi justru iku ndadekno syukur. Nek ketemu wong melarat melas ribet. Wong sak donya kok di duwe kabeh kecuali aku. Sak donya seneng kabeh kecuali aku. Iku ora tawadhu gak syukur. Mulane kula lagi seneng sampean rapati iso ngaji lah go kitab. Ku yo anggap wae utawa wong rong disiraoni kok gawa kitab. Ku cara bahasa halus gak masuk. Riyen bahasa halus ngaji Mbah Zubair syaratnya kitabe kudu tau di sinaoni. Kula anyar ora regane tok. Niki mboten ngenyek fakta nih mboten.
Nggih istighfar nggih, monggo istighfar bareng. Astagfirullahaladzim. Lalu terus riyen niki ijazah Mbah Mun nggih ijazah Basahal. Aku pinter. Ini dawuh Basahal tenan. Kowe ras bab aku pinter. Nggih kertos jenengan anak kiai putune kiai kowe santai. Umur ke Basahal niku sepupune Mbah kula. Nek kula mek keluarga kajen keluarga, cuma kula kalah tuwa. Ngene diotar-atur ngene. Jane nggih foto-foto Zuriya Mbah Mutamakin wong kalah tuwa gambar-gambar diatur wong barang apik guys nurut mawon. Dados Basahal niku pas ngarang Thariqatul Usul niku disarang ketika ngaji Lubul Usul kalian Mbah Zubair. Aku di grup sing alime udah mbek aku. Beliau nyebut sekian teman. Iku kanca sinau. Terus dia murid sing tak nggo latihan mulang. Korban digo latihan. Terus ngaji Mbah Zubair. Jadi ngaji Mbah Zubair sak usih sinau mbek kanca sing setingkat ya bar mulang. Jadi ketemu Mbah Zubair itu ngaji yang ketiga. Wis pinter banget. Sampean kan ora, lamane wae ora roh. Mok rogane roh. Kuwi kadang gedung larang temen lho. Ayo salamat ra barokah. Wis lumayan. Akhirnya niku kula tiru dawuh Mbah Mun. Kula niku maca kitab niku. Lha mboten niki spesial format baminan kula cerita. Kena ngaji aku hak iku sinau se. Saiki sorogan iku gak mungkin. Kiai-kiai sibuk, santri ya akeh. Dhisik zaman Mbah Zubair santrine rong sebanyak saiki. Kowe sinau tahqiq, engko nek aku maca ngger wacananem padha terus berarti kowe pinter. Misalnya nek Ibnu Fa'il mbok waca jar sebelum kiaimu maca rofa. Kan keliru. Jadi kowe maca sik mandiri. Bareng mbok waca mandiri jebule Mbah Mun maca misalnya tajibu apa as-sholatu ala kulli muslimin jebule Mbah Mun baca gitu berarti wis setengah pinter. Lah misalnya tajibu waca tajubu. Maknane ku tajubu maknane ku ya jabut dakar ku maknane apa? Putung ya. Oh kacake wis kathok. Nah misalnya terus diwaca. Engko misalnya sak kuras atau orang halaman kan ketara sampean. Dari sak kuras salah loro, berarti setengah alim kan. Sak kuras kok salah kabeh. Goblok banget. Nah, terus nak separuh berarti Mbah Mun ilmune kacek 50%. Wis GR sithik tapi seperti itu. Nah, sehingga kue ngaji wis membawa bekal. Lalu kalau saat ini termasuk ngawas Fathul Wahab, kalau nu sorokan Fathul Wahab kalian Gus Sarang. Niku wani mesti kalau riyen ngawas kalian Mbah Mun. Di ngaji biasa ditakoki Mbah Mun. Ya kula nggih siap pancen sinau riyen. Nah, supaya sinau mantep golek kanca sing selevel. Kalau riyen sederenge ngawas ben sinau mbek Gus Sofur, putra-putrane ya. Riyen zaman Basahal beberapa teman yang disebut. Maksudnya niki mboten nyindir, jadi sok pertemuan berikutnya kudu ngono, awas. Wis dijajahi jebule pancet. Kalau banget. Nggih anggap nggih pokoknya kalau pertemuan berikutnya kok tidak seperti itu berarti kriminal nggih saksane nggih. Iki nggih berarti napa? Kriminal. Ya ilegal ya kriminal. Karena dengan cara seperti itu kita iso mandiri. Jadi sebetulnya zaman ulama dulu yang qiraah alasnya tidak hanya Quran, sekarang itu tinggal Quran. Yang qiraah napa? Alas. Lan ini kula ngaos kalian santri-santri niku tenggene Irsadus Sari ini wonten keterangan wa kana malikun ya'ba asyaddal iba. Imam Malik itu enggak mau sama sekali beliau baca kitab. Jadi muwatta selama itu belum pernah beliau baca. Padahal sing ngarang ndekne. Jadi nak njuk ngaji kudu dekne sing maca. Nak ana wong njuk ngaji muwatta iku kudu sing ngaji sing maca. Ono sing ngaji muwatta 16 tahun, 2 tahun roh Imam Malik maca muwatta. Jadi sampai ngaji meruntus. Rebutan kok guri wong. Rebutan kok apa? Guri. Kok ngarep kok maca lam tardiman ribet kan. Lha ngene to, Gus iku fokus lam tardiman digoleki ning kamus ya urip matina. Bapak itu lam taro ora ningali sapa mar'ah daman ing geteh. Dene mocane dadi sitok lam tardiman. Entek sorope Gus Salim entek. Sorope nganti aku entek ya ora iso macane apa? Lam tardiman. Kula sing kecelok ngalim ora iso ora apa lam tardiman. Mosok Gus jenengan kamus berjalan ora mana. Lho kok malah nyalahno aku. Mosok Gus jenengan kamus berjalan ora mana lam tardiman.
Terus akhirnya sesuai dicek kita goreng kita. Jebule lam taro. Daman diabrak ke lam taro. Repot kena amatir. Dados kelebihane Sultanul Ulama sinten Sayyidina bin Abi Salam itu menjadikan sesuatu itu mudah. Jadi kata yas'a di situ itu kowe nek nyelamet wong, misalnya orang fakir ramangan, kalau hari ini tidak kamu kasih makan dia mati. Harus aja sak kobre aja sak ilinge, harus ada unsur apa? Nah, kemudian peristiwa itu diumumkan, nah itu khasnya beliau. Maksudnya diumumkan gini, dari peristiwa Nabi Musa yang dinasehati malaumin qaumi Fir'aun, terus babul musaro'ah fil khairat. Jadi tidak hanya dalam konteks ikramul yatim atau itamu to'am, tapi di semua kebaikan harus ada unsur apa? Yas'ah, musaro'ah. Lah orang ngaji terlambat, barang seramutu blas. Karena ndak Musa, Sufyan As-Sauri itu jadi wali ora krana wiridan sewengi-wengi 10.000 mboten. Dekne iku asal usule dadi wali pertama, sesuai ya wali suwi. Niku nak salat sedurunge adzan wis ning masjid. Wis ngono tok. Ditakoki. Angger jam nyamene iku pangeran manggil. La takun kal abdis, kowe aja budak sing elek. Moro ngenteni diceluk. Wis ngerti majikan tiap jam 7 iku nyeluk. Lho kok tetep ora rono. Dan tapi nek wis ning kono lho setempe. Dadi kejogeman dadi kawula sing elek. Marane ngenteni celuk, lu kan elek. Wis ngerti kayak ini nak jam 7 iku nimbali lu cek goleki wae. Kadang cek adus, kadang cek kopi. Lha iku cah dalem cah popo. Mboten iki mboten nyindir iki cerita. Lho kan lha nggih. Keluarga Kajen kan terkenal akeh waline niku cerita daftar dadi wali niku dimulai dari dong ya, setuju ya? Awas nang keliru. Jadi aku iku isin mbek pangeran. Anggere yamono diceluk kok ngenteni. Jadi kira-kira khayala sholah iku Sufyan As-Sauri jawab sampun Gus. Nah kowe kan gak muni saminah wa ta'na tapi jek angon, harus jek dagang. Malah harus muni ngene. Oh cucu wis azan. Malah nyalahno. Jadi ya mau berasar saya cucu kok wis maghrib. Jadi dianggap problem apa? Ibadah itu rai. Jadi wali itu sebetulnya jadi wali itu terutama cara berpikir. Ibadah badannya itu tidak mempercepat orang jadi wali, yang cepat itu cara berpikir. Makanya Dewi Imam Bukhari, Allah Ta'ala itu paling didelok cara berpikir. Makanya itu juga yang menjadi pinter Imam Bukhari. Ketika beliau ngendikan kenapa kebenaran harus i'tiqadiyan bukan sekedar kaulan wa fi'lan. Li'anna wa ta'ala yaqul wala yu'afidukum bima kasabat qulubukum fa asnadal kasba ilal qulub. Jadi nek atimu ku salah berarti kasbumu ya salah. Jadi qulubku duwe kasbu. Buktine Allah ngendikan bima kasabat qulub. Jadi wong kudu atine misalnya Allahu Akbar. Memang pas iku kowe menyepelekan semua selain Allah. Lho kula niku asline nggih radi jereh, tapi nek ana nggon kok akeh wedene kula nggih biasa. Ora kok krana kula niku kendel mboten. Nggo iling-ilingan nek sing Allahu Akbar jenengan Gusti mboten hantu. Ben sawangane kendel. Itu orang-orang dekat Allah pasti begitu. Jadi Sufyan As-Sauri niku nak ditakoki jenengan kok mesti teko sederenge adzan. Aku iku izin mbek pengen. La takun kal abdi suwi aja kaya kawula sing elek. Moro ngenteni di jelek. Nah, misalnya tiap jam itu kayak juk gak kopi bojomu terus tiap gawe juk ngomong gua blokmu lho tiap jam itu kan ngopi nak tak kongkon gua tak goblok kayak ngono mesti goblok lah anak malaikat tuh pikirannya koyok kue maksudnya iki cerita berarti sing teko beradir goblok kabeh muga-muga ora ya mau cerita misalnya muga-muga malaikat ora koyok kue paham ya maksudnya kok tekannya malah mas nanti mana agak sih mas puk bisa dong jadi ini cerita maksudnya tapi itu caranya jadi wali nah orang ya apa-apa tetap mukmin tetap apa mukmin sementara ngerti ceritanya jadi wali ini maksudnya jadi sampean pikir jadi wali itu terus ibadahnya paling top nih buatan sing tapi
i'tiqadul qalbi atau farahul qalbi billah, istiqnas billah niku tinggi. Ane kata wali sing top disaingi wali sing nyaman be Allah. Masyhur cerita. Ada seorang wali yang tiap dalu ibadah diungkung istighfar semua. Sampai saking kere niku ya wali yang kayak saya itu sinten. Dijawab pangeran nang alam kasuk ora usah takok carane piye wong ora wali kok. Dijawab pangeran niku lho sing turu pikirmu iku suwargane setingkat kowe. Kok saged Gusti? Jawab pangeran lucu. Kowe ku amen ibadah iku mbek aku rada wedi. Sawangane aku iku ora pati apian. Iku mergo ngerti aku apian mulane turu ratu. Dadi sange yakine Allah iku apian. Jadi ra istighfar ya pangeran tetep apik wae ora pati tahajud ya apik. Dadi mau wajib tok sing dilakoni. Lho niku ya wali. Tapi aja tiru. Kena niru kan jenenge copy paste bajakan no? Sing wali asli di pikiran ngono. Nah, sampean kan di pikiran ngono mergo napa? Bajakan. Iku ilegal iki napa? Kawin. Jadi dia nyaman dengan Allah. Sange nyamane niku ibadahnya pas-pasan. Tapi mergo nyaman mbek Allah. Akhirnya wali ku takok, "Limada ya Rabbi? Amina makri." Faroha dekne ngrasa aku apik. Lan ditinggal turu, ditinggal santai. Mergo ngerti nek aku iku kowe wamen ngono sawangane aku piye. Tambah tiru lho iki cerita lucu. Niki mboten ijazah, niki cerita ilmu, mboten ijazah sama sekali ndak. Cerita ilmu napa? Cerita ilmu. Jadi ibadah itu dimulai dari farahul qalb. Ane dari Sufyan Asori lagi wong fasik sing arep-arep rahmati Allah iku luwe apik timbang wong taat sing duwe keyakinan la tunalu rahmatuhu illa bi taati. Mergo wong sing terlalu taat terus sawangane Allah ora bakal ngekeki rahmat kecuali dekne. Tok. Iku ora gambar pangeran, sawangane pangeran ra di fadl gak di rahmat. Pangeran udah dianggap transaksi, gelem ngekeki mangan adekne tahajud, gelem ngekeki mangan adekne istighfar. Zaman dekne urung iso istighfar apa ora mangan. Artinya gini kalau cerita bahwa kesalahan berpikir itu fatal. Maksudnya kesalahan berpikir itu ojo kok terus mbok anggap ijazah jare Gus Pak apike ngene. Oh, bocah ora pinter ra goblok iki. Betapa bahayanya salah berpikir itu natijanya itu betapa bahayanya salah berpikir. Mulane itu termasuk pinter Izzuddin bin Abdis Salam. Kenapa agama ini limangkana yarju wal yaumil akhir? Ada kata yarju di mana nih nyata? Ono rojo terkenal bengis, tiap wong salah ditangkap, tiap disalah ditangkap. Kowe ora kober duwe yarju, kowe ora kober di arep-arep. Tapi nganti wong di arep-arep ku mergo apa? Kowe sowan Mbah Mun mergo yakin disangoni. Kowe sowan kiai-kiai yakin dikai mangan. Lho arep-arep tok iku dadekno berpikir yang baik. Mulane yarju penting. Kenapa kita rojak sama Allah? Karena Allah punya reputasi. Zaman aku cilik ora iso salat yo dikai mangan. Zaman aku rong ngapal alfiyah ya iso seneng. Zaman aku rong sugih ya dolanan layangan wis seneng. Artinya Allah punya reputasi bisa menyenangkan kita. Kemudian reputasi yang sama kita bawa sausé balik ya kita rojak ning Allah, sausé tuwa ya rojak. Sampai ape mati hubungan kita ambek Allah ya rojak. Dan nganti iso rojak iku bukti kowe biji Allah iku zat sing reputasinya tuh memberi. Lu rojak kowe kok ora iso. Wah saking sombonge wong rojak kowe ora iso padha karo darani la khaira minka ya rabbi fala narjuka. Lu wak kriminal. Mulane agama iki limangkana yarjuwa. Kowe ora iso maknane ngono nek agama iki ora yakin ra iso. Maksudnya sing wali Izzuddin sampean ora usah kasut mek kula. Mbok jasa Gus Pak wali tenan ta ora nek timbang kowe tetep dur aku yakin. Ini mboten urusan sombong, urusan motivasi. Jadi kata limangkan arjuwoha itu masalah. Maksudnya masalah sing kudu mbok lakoni. Ana wong nganti wani njuk ijazah badolah, mergo yakin kok digawe. Njuk mulang basahal kula ulang, oh yakin. Basahal nek ngaji mesti seneng. Ana wong njuk ngaji kula seneng ngaji. Lu modal arep-arep bukti husnudzon, bukti kowe nganggep reputasine orang itu memberi. Kowe tahu jaluk wong sing terkenal medhit aja. Gak pernah kan? Mergo kowe yakin wong iku gak akan memberi. Artinya sekedar hubungan dengan Allah rojak itu sudah reputasi ubudiyah sing luar biasa. Lah di sini terus Sayyidina Umar ngendikan afdhalul ibadah intidharul farad. Apa ibadah pokoke ngenteni seneng. Wis ora seneng lah ngenteni wis pokoke. Kowe elek lah arep-arep ganteng suatu saat tetep ganteng. Carane piye? Mlebu swarga. Ora usah ning salon. Mlebu swarga langsung apa? Di bojo elek ngono. Arep-arep terus suatu saat di bojo ayu. Carane piye?
mlebu swarga. Muju. Iki ora ono bojo judes, ora ono bojo njuk blonjo ora ono. Lah nek kowe wis bojomu elek judes mlebu neraka bar. Selawas ora bakal dhewe. Kartu mati. Nah, kowe maknani Quran iku kaya Syekh Izzuddin maknani Quran. Dadi limangkana yarju kok cukup waca tok. Kowe maca tahfidz wis bener, ya yarju wis maca bener, tapi kira ro maknani. Maknani wong hubungan mbek Allah iku kudu ana yarju. Cara santri dhisik dolan ning kancane terkenal lomo sata ya. Kelas wis wani lunga sangu sak umbalan. Saking mantepe entuk apa? Entuk balen ya. Dhisik ngantos ngoten. Angger ana wong kok dolan ning nggonem sangu wolak-walik itu berarti terkenal medhit. Kate jali. Dhisik ku saking ana wong kok terkenal lomo sing dolan wani ramangan ya wani ora sangu. Ya padha kita urip mbek Allah nggih ngoten. Ning donya ora sangu wis sowan di pangeran sing Rahman Rahim. Meraya elek santai. Sekolah ora tau munggah ya santai. Jute sing ra munggah ya tetep urip lho. Sing ora SE ya agak sing sugih. Pokoke untung. Ya iki setuju ya. Pokoke kok kira-kira ngajine model ngono. Ora usah urut kang ora khatam wis. Gak yakin wis potongan gak meyakinkan. Mau niku guys, jadi kaedahnya gitu. Jadi lafadz itu biasa, tapi di bawah atau di apa pakai sentuhannya Izzuddin jadi luar biasa. Jadi kata yas'a tadi wajah rajulun min aqsal madinati yas'a. Artinya untuk kebaikan itu harus yas'a, gak boleh sak kobri. Makanya polanya sama fafirru ilau. Firru melayu, maknanya melayu tak melaku. Melayu. Nggih mesti seru ya ben seru. Terus musaroah wasari'u ila maghfirah. Terus waliane juga diulang. Fa inna wa ta'ala dzamma tarikihi. Karena Allah itu mengkritik orang yang meninggalkan nasyad, meninggalkan firon. Tarikihi jamak mudzakar salim. Sangka tarikan nasyad. Terus dijamakno dadi tarikihi sing ninggal nasyad, sing ninggal mayu. Iku inna wa ta'ala wasfal munafikin. Wong munafik disifati ketika salat wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Mulane kena ape ana qomat kok mlaku, ana adzan mlaku bae kukur. Maca ayat wa idza qamu ila sholati qamu. Kowe mirip sapa iki, Zat? Dadi nek ana kancamu mlayu bae kukur-kukur. Wah, kowe iku mirip iki sing aku fafirru. Lho iya kan ketika Allah Ta'ala nyifati orang munafik itu gimana? Ketika menuju kebaikan, kamu salah sak beri. Sementara orang-orang lain wasari. Dong ya. Jadi nanti lah kira-kira seperti itu di semua bab nanti Izzuddin bin Abdus Salam seperti itu. Jadi ya, semua kebaikan harus ada unsur firor. Kalau firor spring itu ketok abad ya musaro. Sementing ojo sak beri. Karena sak beri itu sifatul munafikin wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Hasud nggih ngoten. Misalnya kalau orang mukmin di bojo ayu sugih padahal raine wong mukmin iki elek misalnya. Terus kowe hasud ra oleh. Ra oleh mergo ciri utama munafik ku intam sasum hasanatun tasukum. Intam saskum hasanatun tasukum. Ciri utama orang munafik ku kalau ada orang mukmin dapat kebaikan dia galau. Terus wa intusibkum sayyi'atu. Nah, biasa kowe ngkon. Wih, kok mirip aku. Munafik tulen iki. Wis pokoke ngono, pokoke kowe ngaji Quran nganti koyo ngene iki, napa? Dong ya, siap ya. Jadi sok pertemuan kedua wis do sinau Gus. Ya sinaune piye? Mangke disosialisasi. Bagune kaya pilkada wae. Wes ya setuju ya iku ya, ijazah ngono. Jangan utus setengah jam, oh jauh suwe aku juga ngaji pondok. Ben sampean dolime ra suwe-suwe. Nah kalau ning ngene suwe-suwe berarti sampean dolime suwe-suwe. Dados niku jelas itu mboten niki cerita niki bentuk sinau kula niku warna kula sinau. Dua kitab tak sinaune sedanten karena cetakannya beda. Kadang nggih salah, kadang cetakan sing nah, misalnya ini tak beri contoh nggih. Niki sing tak carikannya halaman sama. Nomor 228 misalnya ya. Ini contoh-contoh mawon. Kalian sekaligus ngaji 228.
Ini sekaligus ngaji langsung kalian nggih contoh polane. Nah, ini misalnya kan di faslun fi ikramil fuqara as-solihin. Nggih fi ikramil fuqara as-solihin. Terus faslun nggih sami nggih halaman nggih. Napa benten? Wah, ribet kayak kitab. Saya aku di kitab akeh tenang ya, aku ilmu akeh. Nah, ini tak ganti aja contoh yang gampang ini yang tadi yang saya sebutkan fi dzikri rajul manaqiba nafsi 293. 293. Mungkin sami nggih. Sami nggih, ada faslun fi dzikri rajuli manaqiba nafsi. Orang itu boleh menyebut kelebihan dirinya sendiri. Asal niatnya aja sombong. Tapi memang harus disebut supaya bisa syukur. Ini kan jelas qala wa ta'ala hikayatan an Sulaimana ya ayuhan nasu ulimna mantiqat. Ya ayuhan nasu kan ana sing diomongi. Oh, tidak hanya dia, ana sing diomongi. Nabi Sulaiman ngendikan ya ayuhan nas. Wis jelas ana sing diomongi kaya kula ngomong jenengan kitab iki tak sinaoni. Iku ora niat sombong ben sampean ngerti. Ngadepi wong sing wis sinau. Nabi Sulaiman ki matur bab orang boleh menyebut kelebihan dirinya. Qala wa ta'ala hikayatan an Sulaiman ya ayuhan nas ulimna. Terus beliau ngendikan wa utina min kulli syai. Aku apa itu? Inna hadza lahuwal fadlul mubin. Terus ana contoh meneh juga masih Nabi Sulaiman fama atani ya Allah khairum mimma atakum. Seorang nabi pasti ngendikan wa ana lakum nasihun. Malah guru-guru Pak atas ngomong ora ngruwung gelem dadi guru kaya aku. Maksudnya padahal guru yang lebih baik ya banyak, tapi bandene syukur ben ngomong ngono-ngono. Ora ana wong apik kaya aku, wis ben muni-muni ngono lah, sementing gampang napa syukur. Terus semua nabi juga ngendikan wa ansahu lakum wa a'lamu minallah malah saya ini punya niat nasihati kamu dan saya tahu tentang Allah apa yang kalian tidak tahu. Kowe nganti mlete ngono saenakmu, kowe ora pati kenal Allah. Aku kenal Allah apa yang kamu tidak kenal. Maksudnya ngertiku tentang Allah jauh di atas kamu. Ya Nabi ngendikan wa a'lamu minallah malah tapi ku ora sombong dzikir rajul manaqiba nafsi. Kayak kula mbek jenengan tawadhu, ya tawadhu tenan. Kula niku mlete lah ning ngarepe pangeran tawadhu kula mbek jenengan. Dung sampean sing ngaji kok aku sing teko iku tawadhu aku. Iku jelas. Lan kula niku aku ngomong, "Kenapa Gus Bak kok mlete?" Sak mlete-mlete iku tetep cara pangeran tawadhu. Wong aku sing di ilmu kok sing teko. Ayo takabur ndi mbak aku. Ayo jawab. Ayo jawab. Oh, itu temen aku. Nek sampean-sampean kula mun tawadhu Gusti. Ngaji Gus Bak nggih meneng encen ora paham. Dadi kiai sing gelem teko ngeten iki iku wis tetep poine paun tawadhu. Wong sing duwe ilmu kok malah sing teko. Aman-aman kok masalah. Terus ada lagi alam aqul lakum inni a'lamu minallah malah kowe wis tak kandhani. Aku luwih roh tradisine pangeran sunat wae timbang kowe. Kandhanamu kok angel. Ngaku nak inni a'lamu minallah. Nah, zikir rajul manaqiban apa? Nafsi. Semua nabi juga mengumumkan in uridu illal islaha mastata. Aku nganti ngene iki kepengin kabeh ku apik. Wis kok guru-guru ning madrasah ning SD ning SMP ku apik. Karepku iku ngapikno kowe. Oh, ora ngger wong kuat di murid kowe. Jare murid ora ngger wong kuat di guru kowe. Wis ngono-ngono lah penting syukur. Oh. Kowe nak bojomu nak cerewet ora ngger wong lho sabar nyabari kowe. Wong kok cerewete ngono. Dari sing wedok ngono. Ora ngger wong iso nyabari di bojo kiri kaya kowe. Lah ngono iku ya wis apik, sementing padha syukure. Meskipun dengan cara kudu rodok-rodok kaya sombong. Nggo jenenge dzikur rajul manaqiba nafsi. Kowe ngaji ora ngger wong zaman akhir gelem ngaji. Senajan kok malaikat padune lari kok tanggung jawab. Hiburan. Terus waqala sallallahu alaihi wasallam ana sayyidu waladi adam. Nabi terkenal wong paling tawadhu sak donya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ewa semono nggih ngendikan ana sayyidu waladi adam wa ana awwalu man tanshaqqu al-ardu wa ana awwalu syafi'in wa musyaffa wa awwalu syafi'.
Adam faman dunahu tahta liwa'i. Jadi wong yo oleh asal nyata loh ya. Engko nak kowe ngomong ora anggere wong sok maca ihya kowe aku. Ya umume wong bener kowe salah. Maca ihya kowe maca judule salah. Ihya Ulumuddin. Lah iku cara diterkip terus piye ana mudhofil rafa bareng males. Aku maca ihya wis ora tau salah. Maca apa? Ihya Ulumuddin lho. Lagi ulumu diwaca rafa iku wis masalah. Kok ana mudhofile model anyar iki. Ya tapi iku sudah dibahasa. Kula lah nak maca Ihya Ulumuddin, melok ibu goblok. Bedane nak kula iku ibu goblok, nek iku goblok tenan. Maksudnya maca ngono iku nak wong alim, ya orang alim sinten mawon niku ibu goblok. Lah sing ra alim. Ngaji opo Ihya? Tapi wis dadi bahasa nasional. Rata-rata diwaca Rofa ya. Ya alhamdulillah kok kancane akeh. Kula seneng nak salah kancane akeh. Berjamaah. Ya dadi enak. Kula niku pancen nak teng kajian bagian yen buyut-buyut kula tiyang kajian. Dadi kula turunan Mbak Asnawi Sepuh terus Mbak kula ngajine teng kajian, ibu kula mulai alit teng kajian. Bahasa lalite teng narukan kalian mbah kula. Terus mulane kula teng kajian wis raniat mulang wis guyon. Bedane guyone wong alim beda guyonmu. Guyonmu awur-awuran. Lho Mbah Saleh terkenal menang nabi kula saged guyon. Nggih guyon tenan. Kula jemut. Mbah Zubair gadah naskah namine Al-Qalaid Al-Uluiyah. Niku riyen pas ngarang singkan nasehu Mbah Sahal. Dadi Mbah Sahal modok sareng pun alim. Wong cine ngarang sing naseh Mbah Sahal. Nah, kowe sekolah ya sebut dah. Cara munggah syafaat no. Singkat cerita naskah itu ditemukan zaman Mbah Mun Cek Sugeng terus badhe dicetak massal, badhe damel muqarrar MGS. Kula sawakna teng Mbah Sahal. Mbah Sahal seneng sangat namanya Qalaidul Uluiyah ini kitab ilmu bayan seneng. Di antara senenge keber ngendikan itu. Kula cek eling. Kowe mbak aku pinter aku. Batin ku rasa bakadani sing ngerti. Batin ku tak wis. Kowe aku pinter aku. Sebabnya nopo aku yang mending ngono sawangane ra trimo ngono. Iki kisah nyata nih. Sebabnya nopo ya, Mbah? Aku lah kan mulai alit akrab Basal, aku cek emut zaman Basal itu sih ketua PBNU Jawa Tengah, ketua mobil coklat gitu. Biasanya teng naruhan kalian Mbah, dan nak dari kita pawon di Baturi Baku. Sebabnya nopo, Mbah? Kalau lagi pinter, gue pinter wakai tunggal. Mergo kitab wis gampang mondok di Wesel. Ya aku serano Wesel kitab angel nyileh. Kok ijo pinter gue hebat. Dari Wesel mereka serapati untuk Wesel. Mbah Salu di rumah Mbah Dola, di rumah Mbah Kula, di rumah banyak pihak lah karena beliau gak diabah. Itu utamanya ke Mbah Dola keluarga Kajen. Kitab wis nyileh. Gak untuk pati untuk Wesel. Aku tak bantah. Hebat kula. Zaman akhir fitnah kathah. Ben sawangane iku ora kalah ngonten to. Ajane ora niat bantah, niat. Tapi akhirnya basal iki. Ya nak ngono padha wae. Menawa sakake maksudnya kok. Ono wong aku ngaleme kok ora oleh kok sakake. Tapi ini cerita. Nah, basal mboten pinter seperti ini cerita. Ketika nulis Thariqatul Husul, iku ngaji kalian Mbah Zubair tadi. Iku naskah niku mboten dicetak. Piyambake nyileh teng Ibaripun niku Ki Mansur, Habibul Qayyum. Ki Mansur gadah naskah Nailul Ma'mul. Niku sih makanya Mbah Sal cerita di Muqaddimah binus khotin khatiyah ghairi matbu'ah. Zaman niku Nailul Ma'mul dereng dicetak. Cuma Ki Mansur gadah naskah niku mergo abahe Ki Khalil katibe Syekh Mahfud. Nah niku Mbah Sal bolak-balik sarang lasem nyileh. Lho nyileh kok eling, kowe kita mbok go ngalor itu lho. Lah gak wong pinter. Nyileh lho, Gus. Nyileh. Baleni nek nyileh lho. Lho nek ra wong bakat pinter kayak iso lho nyileh. Bar iku dibalekno maro sarang. Lho kitab kowe wis duwe, kukune gayane cetakan paling larang. Sing opo? Sing putih kok sing larang. Jebule ning omah dakok ruang tamu bisa. Pamu kabeh grogi ya sawane. Supaya tau napa diwaca. Nak cerita kitabku ku hebat. Kena apa kok hebat? Nah kena banyu ku ora apa-apa lho. Ora mutolae tapi amit tenan.
Ya terus wong dhisik pinter ya hebat, wong ora duwe kitab mau nyileh kok pinter. Wong saiki ya hebat, wong cobane ngene kok pinter. Nggih setuju nggih dadi ben napa imbangi. Terus niki cerita carane istidlale Syekh sinten Izzuddin bin Abdissalam. Bon sederenge niki langsung niki sing sering kula waos. Niki langsung nih halaman sebelumnya. Faslun la yutrakul haqqu li ajlil batil. Ya faslun nggih langsung sebelumnya itu 29 kali. Niki sing sering kula waos. Termasuk riyen kula nate nggih mohon kepanggih nggih. Lha niki kula ben roh sampeyan nak sinauku tenan. Ini kan tak tulis fil akhdar halaman segini karena saya itu punya kitab warna putih sama ini. Terus di kitab ini tak kasih halaman di kitab ini, yang di kitab ini tak kasih halaman di kitab ini. Pokoke sampean ora salah pilih lah sing mulang kula niku. Perkara niku kula tenanan sinau niku ora. Mboten niat sombong, ben roh sampean nak wong alim ya berat. Wong enak karek ngaji tuku kitab. Ngono rego larang sithik sambat. Amit tenan. Utang yo. Kena wong dolim amatir guys. Nunggak. Sekisih kok gampang. Gampang dilupakan maksudnya. Ora gampang bayar, gampang napa? Jadi bab sesuatu yang hak itu la yutraku li ajlil batil. Nggih kula menangi Mbah Maimun, nggih menangi Mbah Sahal, menangi bapak kula, termasuk kula pernah diskusi paling lama dengan Profesor Quraisyab tentang ini. Jadi zaman akhir itu kan banyak maksiat, banyak aliran macam-macam. Tapi semua kiai-kiai itu tetap tenang, tetap memaklumatkan kebenaran karena la yutrakul haqqu li ajlil batil. Kula cek emut bapak, nak wonten wong wedok mboten jilbaban jaga warung. Niku bapak itu marung. Ketika tak tanya kenapa marung di situ, jadi bapak, dia tetap punya sisi baik. Iku kepen adol gedang goreng, adol kopi, tetap dijar. Meskipun ada sisi yang dia salah, mungkin tidak jilbaban. Mungkin ada sisi salah, maksudnya mungkin itu kita nganggep itu satu kesalahan. Tapi kan punya kebaikan, jadi dia ra kepengen nyolong, gak pengen menjual diri, gak kepengen mendapatkan uang yang tidak dengan jalan yang lain. Dewi bapak kula cek kita iso hukumi salah perkara rajil baban iku nyata. Ndek ini golek halal iku ya kebenaran sing nyata. Kan awang apik tenan ya iso ngomong kebenaran, ya iso ngomong kesalahan. Cek fasih ngomong salah wong ra iso ngomong kebenarane. Kadang-kadang kita akan melihat sisi salahnya tok, enggak melihat ndek ini golek halal iku. Kalau ngaji ini kan ya sapit golek ilmu. Kowe ora usah bakas, tapi ora paham wis ora paham mulan. Wong jenenge golek ya orang kecekel. Lan kula nate dikalahno santri gini. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala wa lahu tariqan ilal jannah. Iku jenengan gak mlebu. Sing mlebu swarga sing yaltamisu fihi ilman, sing golek-golek ilmu. Sampeyan wis kecekel dadi gak mlebu. Ucap kurang ajar. Hadis itu kan hanya menjamin sing ijek golek-golek. Lah iya anak kiai-kiai kan sing wis ansal. Kan gak ono sing yajidu fihi ilman, tapi napa? Wah, anak ngono yang menang santri. Paham apa? Akhirnya tak waras nganggo dalil wa innal alima la yastaghfiru lahu man fis samawati wa man fil ardi. Iku ora ono riwayat wa innal muta'allima iku. Sing wis kasil ngalim lagi dijalukno sepuro langit bumi. Nek isih urung kasil urung mlebu. Menantara Kanjeng Nabi cek sugeng piye hadis kok dienggo tukaran. Ya gitu ya, jadi tetap prinsip la yutrakul haqqu li ajlil batil. Jadi kebenaran harus kita bela, kita jaga meskipun banyak kebatilan. Mulane cara Mbah Mun tuku lumayan. Kula cek eling Mbah Mun. Aku mau bar ngaji ya, zaman riyen derenge usum PNS jilbaban. Aku mau bar ngaji ya PKK, wis rokan dengesan. Wis tak ulang meneh. Kula cek eling. Lagi ngene opo ya iki kok direne. Ya iya kok ora gelem ngaji malah apike kapan. Wis dadi aku wis ngaji. Aku wis tuwa wae. Aku sing gak ora tak tara aku wis tuwa wae. Lha iku sing kias Ma'al Farik ku nak sing mulang kowe. Tapi ora tambahan aku wis. Kok kira gelem mulang diulang ngomong aliran sing macam-macam ke ya bengok-bengok. Mulang dikomentari ra diulang yo.
itu kan karena tadi kebenaran itu tidak boleh ditinggalkan hanya karena ada satu dua kesalahan. Itu la yutrakul haqqu li ajlil batil. Nah itu asbabil wuridnya gini, ini rungokno riyen mengke kula waca. Sofa itu kan nama gunung, Marwah juga nama gunung. Nah di Sofa itu ada Isaf, berhala Isaf, di Marwah ada berhala Nailah, semuanya berhala. Nah karena sahabat itu punya kenangan itu dulu dipakai persembahan atau dipakai penghormatan para berhala-berhala ini. Kemudian ketika ada syariat sa'i ya istilahnya, syariat sa'i itu mereka merasa salah. Loh, masa kita sa'i di tempat yang ada berhalanya seperti itu? Maka pertama ayat turun itu fala junaha alaih ayat tawafa bima. Hanya dinafikan tidak dosa, enggak apa-apa karena taruhannya apa-apa. Karena sahabat merasa salah, ada berhala kok kita pakai ibadah. Nah, mulane kula nak bahasano sa'i tawaf karena memang di Quran sa'i itu dibahasakan tawaf karena ada unsur muter. Makanya kalau di Arab itu dipaksa pakai fisik. Makanya syariat itu penting pakai fisik. Orang yang setar dari Safa di sini kan ke sini ke Marwah. Mau tidak mau dia ke sini karena jalannya hanya itu terus ke sini. Makanya ada unsur muter. Tidak di titik yang sama. Safa, Marwah, terus Marwah, Safa itu tidak di titik yang sama. Ada unsur apa? Muter. Karena istilah Quran resminya ayat tawafa, ada unsur tawaf. Tawaf itu muter. Ya daripada kandanane angel di ring kesuwen. Maksudnya di fisik. Napa? Di ring. Jadi kadang-kadang syariat itu butuh ring perkara ini nak gak di fisik melorot. Iya penting. Jadi memang. Nah, ketika perasaannya sahabat seperti itu ternyata Allah tetap menyuruh tawaf. Sama misalnya di kota-kota kita jamaah kadang softnya ada ideal, misalnya berlanang wedok cacile atau wolak-walik mungkin itu tidak ideal dalam standar menemukan fadilahnya jamaah, tapi gue terus darani fadilah hilang semua. Makanya di kitab Mizan Kubro diterangkan ketika satu fadilah itu hilang emin haitsu dzatuha ya dzatiyah fadilah itu yang hilang. Jangan kamu katakan semua fadilahnya jamaah hilang, karena ngono yo tuntas. Loh coba kita salah dalam jamaah kan macam-macam. Kadang diimami wong sing gak fasih. Kadang diimami wong fasih tapi medhit. Wong samu sing salah ora fasih tok medhit ku ya salah. Diimami wong ya fasih ahli fikih tapi mletene ra karuan. Iku ya salah. Wong syaratnya ideal wa imamu qaumin wa hum lahu radun. Setelah Aqra lulus, Afqah lulus, Nabi masih bikin catatan wa imamu qaumin wa hum lahu radun. Dan imam yang suksesinya itu top. Konsensusnya nak nuruti polling berarti tapi ngimami misal kula mbek Gus Salim Gus Fatah polling sih. Suaraku kok 50,0 menang. Mergo syaratnya harus dapat suara terbanyak. Lah iku ape salat atau ape pilkada. Lah nak nuruti standar ideal kan ya umul qaum aqra'uhum li kitabillah fa in kanu fil qiraati sawa fa afqahuhum fa in kanu fil fiqhi sawa fa asanuhum sampai fa aqdamu hijrah. Lho iku wae terakhir cek wa imamu qaumin wa hum lahu radun. Jadi kan berarti harus diseleksi kan? Pilihan-pilihan. Tapi semuanya tidak seperti itu. Karena Nabi kadang ngendikan sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Sallu khalfa kulli bardin wa fajir. Nah, ini penting ya. Jadi la yutrakul haqqu li ajlil batil. Qala wa ta'ala. Qala wa ta'ala inna safal marwata min sya'airillah. Faman hajjal baita wa i'tamara fala junaha alaihi ayyat tawafa bihima. Wa qala idza nadaitum la sholati takhuduha huzwa walaiha. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yatufu bil bait wa yusalli mon waqaf ya. Yatufu bil baiti wa yusalli wa fihi al asnamu. Jadi ketika Islam belum menang di situ kan di Ka'bah kan banyak berhala dan Nabi sholat di situ. Logikanya nyuwun sewu kan koyok madhep berhala. Tapi nyatanya Nabi tetap sholat, padahal di situ banyak asna. Jadi kok gue tetap jamaah di masjid, padahal kayak wong ayu. Misalnya, ini ono maksiat. Nyatanya gue teko awal ya demi delok iku misalnya. Tapi ono taat wong moro jamaah. Gak misalnya sing ora usah munafik, misalnya sing ngaku-ngaku, kan niku. Buktine nak tarawih iku luwih akeh, kok wong ayu luwih akeh nara. Nara tarawih kan gak pati akeh. Tuh orang pengalaman. Nah, wa kana sallallahu alaihi wasallam yatufu bil bait wa yusolli padahal wa fihi
al-asnam. Zaman itu kan masih banyak. Artinya apa? Sholat itu hakun, nggak boleh ditinggalkan hanya karena batil, yaitu adanya asnam. Kayak kula ngene iki mulang ku hakun. Ya ana sing ngaji karek, ra roh halaman. Ana sing ngaji wis ora paham bare kapan. Ora paham malah takok. Lho cara ki dadi malaikat muangkel. Untung sampean gak malaikat. Malaikat tuh nak kalimat la ilaha illallah senenge ra karuan. Sementara mudine suwi sing nguri bare kapan. Jare malaikat wong kalimat thayyibah kok mbok takokno. Bare. Wong umpama selawase tak rungokno. Tapi jari kuwi sampean ora rasane buta rokok buta ngopi. Malah debat mbek malaikat. Akeh gak sing ngaji wis ora paham arep-arep apa? Bar. Ya tapi meskipun wis ngerti ngono lah, kiai ra oleh nglereni ngaji. Ngene jare Mbak Mun jogeman kayak ngaji kepen mahamno santri, demen kecewa. Pinter iku kersane pangeran, pokoke mulang sing tenanan kok pinter kersane. Ya alhamdulillah nyatane sing pinter ya ora akeh. Ya jadi jelas ya. Maca ya wa kana sallallahu alaihi wasallam yatufu bil bait wa yusolli wa fihi al asnam. Jadi artinya ya Nabi tetap sholat. Enggak nganggep aku gelem sholat ning Ka'bah nek serono berhala. Gelem jamaah ning masjid nek serono wong wedok-wedok. Aku gelem jamaah ning masjid nek ora ono sumbangan partai politik. Wah, malah tok kono barang. Tok titik. Aku gelem sholat ning masjid nek sumbangane murni halal tok. Bar saiki malah tok kono barang. Ngaji neh dul. Aneh-aneh. Mana? Mboten iki mboten fatwa maca kitab, sampeyan ora usah tersinggung biasa wae. Hasud di borong. Ya kriminal itu. Kalau mau dugi jujur tengah utama kendian. Kalau nak sampai suatu swatase kok keliru cara prosedur. Tapi kesuan pisan tok kalau mantur semuanya gitu dan putu ini jenengan. Jadi kalau gak putu tapi wong sekalah tuh kok bisa nurut. Jadi kalau meletelah saiki, aku tetap tawadu aku gue. Eleng-eleng. Iya aku sing teko, gue ngaji. Kiai ini sing kon teko, wes tetap jeblok. Tetap. Isa. Jadi jalan ketemu malaikat Jibril lu malaikat paling pinter. Jadi tetap ngerti langsung. Tawadu di. Langsung menang kulo. Ya rasa GR bapak duwi lu stop mana sekali iso tetep ngel-ngelo kia ya eling-eling mboten biasa mawon rasa tersinggung biasa mawon. Kalau ngomong ngono ben sampean ngerti kadang kiai sawangane saenake ternyata tawadu sawangane dilak-diluk mlete kita khusyuk. Ya terus kana ala sofa al marwah sonamani ahaduma isaf wal akhor nailah. Jadi gampangannya anggap mawon teng sofa wonten isaf, teng marwah wonten nailah. Wa kana ba'dul kufari yuhilluna lahuma. Yuhilluna melakukan ritual napa ibadah. Falam maja'al islamu taharruja kaumun. Taharruja itu merasa enggak nyaman. Apa ngerasa napa sumpek. Ngerasa dosa, ngerasa sumpek. Taharruja mengko ngrasa sumpek sapa kaumun ayatufu utawa ayat tawafu bis safal marwah. Tak waca ayatufu salahno ayat tawafu ribet ngadepi kowe. Mbok waca ayatufu ya oleh dulu umume kitab fikih ku macane yatufu, tapi ning Quran kadung ayat tawafa. Lah pinter aku di bangku aku sinau. Waca. Aku waca yatufu ya roh ya tawafu. Pandanamu angel. Wes akhirnya ini aku lah tapi sinau se. Kok ijazah bahasa hal itu. Basal bangga mbek kula niku. Pernah putu misalnya lho. Sering nih bali kula. Mergo yo padha-padha putu yo milih. Lah apa ora milih. Di Bali seneng kula diskusi biasa. Ya kula roh biyunane basal ngene. Kowe aku tetep pinter. Wong aku kayak kiriman rapat untuk kitab nyileh. Ijek pinter. Aku ajane aku mending batin sing ora sapa nak pinter ya. Wong gak ijma pinter jenengan. Tapi kula mewakili anak zaman sekarang. Zaman no itu dari akhirnya dia kulo lagi pinter no tapi gue untuk kiriman kitab karek tuku kan karek ngaji karek tuku ya, tapi coba nih zaman akhir tak ada masalah iya alhamdulillah
Jadi kudu dukung aku, masalahnya kan kowe makili zaman akhir. Tapi kudu alim coba. Akeh coba tok bareng ra alim. Wah, akeh coba. Ya terus. Walam yatruk al adzana li ajli istizaihi. Wa kadzalika al ghuswu ma al fajr wal fasaqah. Nah niki sing unik Syekh Izzuddin. Lah niki sing mulai salah sing teng naskah niki itu enggak lengkap. Ya yang di naskah niki Gus Fatah itu enggak lengkap. Bener yang diinin entah wae jenengan bos sing bagian lengkap ora. Muga-muga sing lengkap. Ya sing wae sampean sing masalah sing amit. Niki mun persis. Saling ngeten nggih contoh gampang ya. Enggak tak waca dulu karena ini sensitif, wilayahnya sensitif. Tapi sing maca kula dadi lucu, tapi ini sensitif. Ketika kowe ngusir Belanda, gak irung ana sik. Kowe ketika kowe ngusir Belanda zaman jajah kita. Itu kita inginnya kan pejuang itu ideal. Maksudnya ideal ya wonge salat, wonge heroik, wonge patriotik, ora tahu mangan duit desa misalnya. Ora tahu nyolong pitik tanggane. Kepingine. Tapi ketika Belanda datang dan yang ikut heroik itu wong sing tahu nyolong pitik, nyun sewu tahu mangan bekas masjid misalnya. Macam-macam. Cara kowe wong ngene iki mbok olehno jihad ta ora? Enggak jawab, Mbak. Mbok olehno jihad ta ora? Boleh kan? Karena dia warga Indonesia yang ingin memerdekakan negaranya. Senajan tuh dia ini di masa lalu nyolong pitik, mangan kas masjid, macam-macam lah. Orang tahu pengajian, panitia pengajian mangan itu akeh mumpung ono masakan besar misalnya. Makanya kadang semangat di pengajian, perkara itu semangat. Mereka terus kita itu ngurus konsumsi deh. Nah, zaman Kanjeng Nabi, wong sing wajib jihad ngalahno kekafiran. Zaman itu kafir kan harbi, perlu dicatat tidak semua perang itu dibenarkan Islam, sing dibenarkan perang ngelawan kafir apa? Harbi. Lho zaman Nabi ngelawan kafir harbi ku yo ora nyeleksi sing oleh perang kudu wong steril, wong sing bebas dari kesalahan. Wong fasaqah ya oleh melok, wong fujar ya oleh. Tentu tidak ukuran kita loh, ini cerita ya. Tentu kita di keyakinan semua sahabat semua itu adil. Maksudnya dibanding di eranya, apa? Dibanding di eranya. Tapi bukan kita yang ngomong. Ini penting karena ini akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Akidah Ahlussunnah adalah semua sahabat itu adil. Tapi piye sahabat dibanding sahabat yang lain kan yo ono kelase. Masa Khalid bin Walid adile kok padana Abu Bakar kan ndak fair. Masa Abu Sufyan kok padana Sayyidina Ali. Tapi kita tetap berkeyakinan semuanya adil. Nah, sampai Kanjeng Nabi nanti cerita, ono wong mlebu swarga, gak tau salat blas mlebu swarga. Mergo dekne pertama hari itu masuk Islam, delalah urung kok bersolat wis ana pengumuman perang. Melok mati. Mulane dakhalal jannah wa lam yasjud lillahi sajdah. Iki contoh wong bu swarga urung tau salat blas. Ya saya kan, nah ini cerita. Nah, ada konteks-konteks tertentu yang kamu itu tidak boleh mensyaratkan ideal. Kepinginnya kita sing lakoni apik itu ya ngomong ideal, wong salat, wong ra di masa lalu. Lha saiki bojomu tiba ning ratan tengah dalan. Terus kowe iku cemburu bojomu ayu. Sing oleh nulung kudu wong soleh, kiai, wali. Nak orang kok wong sahabat ribet. Ya sedeng ditindes truk meneh dol kemana-mana weh. Dong ya mulai dong ya. Lah tak waca saiki kok ribet ngomong. Ya. Wa kadzalika al-ghuswu ma'al fajarah wal fasaqah. Begitu juga perang kadang-kadang kita melibatkan fajarah wal fasaqah. La yutraku li ajli ma yushahadu min fujurihim li anna in qadarna ala inkari alim hasala ajrul wasfi wal inkar. Wa in ajasna hasala ajrul wasfi wa ajrul inkar bil qalbi. Wa ta'allamna lidzalik wa tawajjahna bi li ajlillah mimma yumahisus sayiat wa yarfa'ud darajat. Jadi maksudnya ngaten, ya sudahlah, masjid ini kadang sing nyumbang ya wong-wong sing rondok nyuwun sewu korupsi. Kadang sing nyumbat iki wong masjid-masjid iki kadang sing nyumbang wong-wong rondok fasik. Kepingine kita sing nyumbang masjid ya hartanya halal murni, kepingine. Tapi sing halal murni kan jumlah 2000 3000. Kepengen masjidnya ra dadi-dadi. Ya wis kowe aja, ya maksudnya jare Izzuddin bin Salam, kita yang ngerasa sakit masjid kok disumbang wong macam-macam, ya tak alam nek ngerasa sakit. Tapi yo aja terus agama itu wae wong saleh tok, wong fasik yo ben melok nyumbang.
Yo pancen yo angel ngelola kesolehan iku yo angel. Lah misalnya zaman Indonesia dijajah Belanda sing oleh perang iku sing soleh. Sing tau nyolong pitike tanggane ora usah perang. Misalnya zaman Nabi sing oleh perang melawan wong kafir sing Islame wis suwi. Nah Islame lagi sedina iso wae luwih mihak wong yo ora ono ngene iku ngono maksude. Dong yo. Awas ana salah paham. Dong yo. Lah misale ngono agak orang ngaji. Syarat kiai sing ikhlas. Jadi ikhlas iku gak gelem dhuwit bar saiki. Syarat iki sing oleh mulang sing apal Wahab, malah ora ono sing iso mulang. Wis pokoke urip iku ora usah ngono-ngono. Jadi mulane terus Kanjeng Nabi kadang ngendikan inna wala yaitu hadatin birrajulil fajir. Wong piye-piye iku yo kontribusi senajan to fajir. Dadi niki kula mboten ngalalno duit korupsi disumbang masjid ya ora ngalalno. Tapi kowe ya ora usah terus gak gelem Jumatan mergo ning kono disumbang. Pas nyumbang dituwampa diperingati bareng suatu saat ketawa KPK terus jinjo. Ora usah sok suci ngono wis biasa urip wis biasa wae, biasa wae. Ya pancen wong biasa. Dan ini tapi cara kula luar biasa ilmu. Kula nate maos kitab niki di depan Pak Kures, di depan para orang-orang alim. Niku do nangis itu. Makanya Wali Songo, kiai-kiai kita ini luar biasa. Sekaya opo kecewane mbek tangga dilakoni. Lho kula nate ini kisah nyata. Diken ngakitno tangga desa mboten desa kula anggap desaku wis relatif santri. Diken ngakitno tiyang Gus. Lah niku nanggap ketoprak. Acarane jam 09.00, ketoprake 12:30 bar dhuwur. Wong iki jujur diundang, Gus anak kula wakatno Gus, wong jenenge rada abangan. Yo. Tapi ana ketoprake Gus, tapi ra bareng jenengan tenang mawon. Suwante wae. Jenenge wong ngoten niku ora jenenge ra tau sekolah matolek kan yo akhlak-akhlak ora pati ditata, ora tau sekolah. Tenang wae Gus jenengan, ora bareng kok Gus. Ketoprake mungkin 12:30 jenengan ngakatno anak kula jam 09.00. Yo. Teko. Lah jenenge acarane 12:30 Gus, sindene wis do teko kabeh. Malah kaya akrab sak mobil ngono. Tapi aku kan kiai tenan lah, kita bangsa maksiatul ini yo rapati nemen-nemen lah, maksudnya aku yo kadang nemen kadang ora lah paling gak. Aku lalu pertama yang ngerasa salah kok aku teko ning majelis seperti ini, tapi tak angen-angen. Akad ala Islami, nak kiai seragam teko, sing kiai iki ngerti syarat saene. Akhirnya sing teko wong sing ora syarat rukune ne malah wis ketoprak ijene kae gak sah. Ya wis saiki kaidahe malah yudroku kullu la yudroku kullu. Nek ora iso ideal ya la yudroku. Terus kula nate juga di desa sebelah ana cerita, Gus ana wong mati iku perkara oplosan. Kiai-kiai kono kan rata-rata nginduk kula. Anjen biyen mbah-mbah kula wis kiai. Misalnya buatan santri kula lah kan santri ini mbah, santri ini bapak. Enak Gus kan waktu itu. Misalnya kalah umur menang baik. Kayak kula ini baik kesuatas ini rasungkan bedolas. Enak Gus itu rada iso go baik. Aku lah nak teng Rembang ya ngoten. Misalnya gue bapak Bantul Salim kok wonge umure bapak ya gue Mbah Sidik, Mbah Durrahman. Ngono gitu. Kula kancane abe jenengan. Tapi murid buyute jenengan aja menang aku. Udah teko tengen kula. Gus niki sepundi mati niku oplosan. Kula kiai mriku nyolati mboten. Ya salati wae, tapi aja akeh-akeh. Mergo nak kabeh wong saleh ora teko, nanti ada ritual baru dalam melepas jenazah. Wong iku komunitasé wong fasik. Niku misale didusi towak. Terus mendeme didekno. Perkarane wong saleh-saleh ora gelem teko. Ya wis kowe teko niati ngregani syariat Islam nak jenazah didusi, disolati, diadepno kiblat. Dadi kowe nekani syariate Allah ora nekani jenazah sing mati oplos. Kok sekali kira teko, kok sing teko komunitas mereka saja kan mereka akan bikin cara baru. Akhirnya Gus cocok ya. Iki cerita, dadi piye la yutrakul haqqu li ajlil batil. Ya iki setuju ya. Wes pinter ya. Ya jadi kudu yakin bahwa la yutrakul haqqu li ajlil batil.
Begitu juga seterusnya. Mulane dawuh Imam Nawawi nek ana wong mati bunuh diri, mati oplosan, tetep wong kondo melok. Kok tapi aja akeh-akeh. Nggo syarat janazatul muslimu dirumat cara Islam. Tapi khiyaru ahlihi, orang-orang penduduk terbaik nak iso aja teko. Ben tetep dadi farik bena soleh wa toleh. Dadi kiai sing ngrasa top, ngrasa wali api ora teko. Mergo nak teko kok bedane apa mbek janazahe kiai? Oplosan kiai akeh yo teko, sing wali kiai akeh yo. Terus famal farqu bainahuma kan yo ribet. Jadi kiai-kiai sing ngrasa top, ya paham ya? Utawa mengetopkan diri pokoke. Mergo nak kiai-kiai top teko, kok ngomong kan jebule kiai top iso teko ning wong mati oplos. Ya tapi sing ora pati top, paham ya? Iku teko. Ben tetep dilaksanakne syariat Islam. Tapi sing khiyaru ahlil qaryah, nah iso ora usah teko. Guling-gilingan ben al-farik benana wa bena ahli toleh atau ahli ya bena soleh wa toleh. Iku setengah-tengah. Dong ya. Oh, jadi ngaji tenan. Sesuai pinter gitu. Wa hadza bi khilafi sabbil asnam idza adda ila sabbir rahman. Wa qad ja'ala Rasulullah min al-kabair ayasubba rajul abawaihi bi ayasubba rajul fa ayasubba. Terus niki kula hormat paminan, hormat Abdullah, hormat bapak kula, ibu kula dan sedanten keluarga kajen. Mak kula kajen sampun muter-muter, kan turunan kajen sing muter teng Damaran Kudus, muter Lasem kirin pertama pindah saking Kudus teng Lasem mriki kula nikah keluarga Lasem. Suwe-suwe nikah keluarga Sedan terus suwe-suwe dugi Narukan. Jadi kula niku keren. Mergo wis kluyuran tok dindi. Jadi kula namung cerita bilih nyebut mbah-mbah iku penting. Ben alim ra sombong mergo ngerti kudungane mbah-mbahe. Mane iki ijazah kabeh wong soleh mesti Allah nyebut zuriyatam ba'duha mimba. Iling-ilingan soleh iku sono sini rakati. Ora kok kowe terus soleh lawaran iku ora mbah-mbahmu ya tirakat. Tapi sing ora duwe mbah-mbah soleh anggap ae Nabi Adam alaihis. Dadi kowe nek ora duwe mbah-mbah mutamakin dhuwurne nganti ketemu Gus Fatah ning Nabi kurang dhuwur, kurang dhuwur. Maksudnya jamaah jamaakum apa abuna apa Adam. Nek ketemu aku ning pamutamakin ra iso ning Sunan Ja'far Shadiq misale ra iso, ning Tunggul Lametung ya ra iso ning mergo sitoke Tunggul Lametung Angling Darmo sing sitoke wali misale. Tapi kula kok liwat iki wis kok terus ya terus nose. Lah engko insyaallah ketemu ning Adam. Kira sak takut lah kula sing kobil dabil. Ya jago yo ngilo kok raimu kok. Kok wae. Bareng Nabi Adam juga gak trimo lagi Gus niki sing jawabku yo ngilu to angel temen. Ya terus niki guyon tapi ilmiah nggih la yutraqul haqqu li ajil batil. Dadi nyun sewu misalnya ono mati kendat, mati oplosan, ana wong terkenal nakal asal dikne Islam tetep kudu ana sing nyolati. Niati nekani syariate Allah yaiku wong Islam kudu di salat. Ya soal kok dekne disiksa wa mayamut walam yatum min dzambi fa amruhu mufawadun. Lalu apa mbok pikir? Kok goblok era pangeran kok ribet. Wong jelas kok ete ahli sunnah wa ma yamut walam yatub min dzambi fa amruhu mafawadun rabbi. Kita mau jaga syariat Islam iki mlaku, iku mau didusi nganggo banyu, aja sampe nganggo toa. Paham nggih? Dikafani, diadepno ngulon, turun miring aja ngadet. Dong nggih. Jadi nak takoki malaikat mungkar nakir, kowe wong saleh kok nekani wong oplosan. Nekani syariat Islam. Nawani ya sentak, nekani dipendem ngene iki bener mergi kula dugi. Sampeyan kudu mikir ngono barang ngamuk. Nek ke wali insyaallah gak apa-apa. Nara wali dihanjuti. Wae kaidah apa la yutraqul haqqu azban. Nggih kaidah wae apa Allah nasar mawon nggih. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yatufu bil bait wa yusolli wa fihi alasna. Waca ping 3. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yatufu bil bait wa yusolli wa fihi alasna. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yatufu bil bait wa yusolli wa fihi alasna. Iku terus ngahirno kaidah apa la yutraqul haqqu
li'ajlil batil. Al-Fatihah. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.